Manghargya anggenipun dagelan ora kreatif ya. Lah kok iso? Alhamdulillah awak dhewe. nyapa Lah awak kok dhewe le semene mbok arani apa? Kowe alhamdulillah syukur mung kanggo awakmu bloko. lah terus bener kepiye Yo alhamdulillah sedaya kemampuan. oh ngono Alhamdulillah kok awak dhewe ki berarti syukur mung kanggo awakmu. Kemarin iki uteke Lho petik Pak Plotek ale ra cocoki pitik kok. Lho. berarti kudune Alhamdulillah sedaya kemawon. Dadi semua kabeh lah awak dhewe kuwi kowe bloko mbok Kancamu. Ngene iki lho kancam iki mbok dongakno apa? Dulur-dulurem iki. ya wis Mas sampean coba Goblok. coba sampean le cara mono ngaturke selamat ngono piye Alah. Lho selamat kok mbok aturi lho kancane sing aturi sapa? Aja ganggu. Minggir. Wong nek dora tata ya ngene. Sing siji tuwek, sing siji enom goblok. ya wis salah tak pekok. Karepmu ngono. jajal sih Nggih. lho kok nggih nganggur tak jual tas Duwono wong tenan-tenan kok nggih. heeh Lah kowe arek muni alhamdulillah le. lah kowe sapa ora Seneng atim. heeh Kowe ora mikirno karo wong tuwa, ora mikirno karo aku ya kowe kudu. Lah apa wong tuwek dipikir barang ben Saiki- kok ndang bongko lah pikir. Kowe do nggon kepenak, aku lagi teko golek nggon ora ngentukno. salam keri kok Lah kok keri? lah teko telat ora entuk nggon Ayo mulane aku golek nggon sing kira-kira kepenak lho, manggonku ki nek endi kok do entuk nggon penak. tareke ku sing ora pengalaman Lah kok sidane entuk munggon ndi? Aku entuk nggon malah dipet kandang pitik ora. Ureng bloko. sing kurang pengalaman ki kowe Pak Lah nek iso kurang pengalaman. awak dhewe sowan rene gak ya to Heeh. ana nggon sing kepinu Mosok le. lah diomongi ngene Kowe tandani. Heeh. Mondel iki lho. Perkara golek nggon. Jos nomor 1. Lah kira-kira ngono mbok kono nggon nek ndi le? tak dono wong do betah kabeh Betah. ora ono sing do mulai Ora ana sing do mulai. Kerasan. kerasan Lho aku mah ora bodohno le. lha kowe ra ketok salam kok Kuburan. Heeh. Kowe piye? Ape ayo pokoknya kuburan mau piye? Lah kowe kok ora gelem manggon kono. Hah? Mosok aku ame mbok kowe nggon nek kuburan lha kono. nek aku ora kesusu mbok selip blondak kok Pak Eh? ora kesusu aku nek mbok selip Awak blondak dhewe biasa ya, Dik ya. ayo Aku mau kesusu kok. Lah, santai Apa meneh KTP ku aku ora iso mati kok. Lah nek iso ora iso mati. Seumur hidup ya, Dik ya. lho sik Sak sing ora adek mana sing iki aku Lho KTP ku tulisannya apa? seumur hidup. Ayo ora mati. Ning aku ora masalah perkara mati nom mati tuwa iki wis Gusti Allah sing ngarepno. Dadi ana unen-unen kulo nafsi dhaikatul maut. wallah Mati ngene kowe. Pacar-pacar kon muntal kul lha apa Dik? Nek kowe iki ora ngerti iki lho musala le. iya lho kowe kok gaya kok iso ngomong Arab barang Pak Sing ngomong iku tambah urang sapa? lah iya Kowe ora musala ya gumun. Iku omah apa kok ana irunge. lho mah kok ana irunge Lah iku ana monyole sithik. lha kok tarik ya panggonan imam kowe kok iso dalil Lho kok ya iso jenenge aku wong Islam kudu ngerti karepe wong Islam. coba Ya. mau Menungso iki bakal mati. Apa meneh kulo nafsi dhaikatul maut. Apa barang sing urip ning donya bakal mati. heeh Mulane aja wedi mati. Iki lho, nuwun sewu. kenapa Peh Pak bengi iki main ning kawasan Demak. Rumang sambiyen. Kota Mulai kudu Wali. Sejarahe Kanjeng Sunan Kalijaga. Heeh. Lah iya, peh ngene terus dalil alah panganane padahal kira nek nang omah. panganane apa Mas Iwak kiri. Heeh. lho kowe ora nek nggo tulodo Go tombo nek go tombo. ora ono kok ngono anggota mbok iki lho Lah kowe ora ngerti aku perkara iso dakwah iso dalil iku ora ngerti kowe iki ora roh aku ndek cilikku geku mondok le. Hah? Denganane mondok 3 dina entek 10 juta kowe kok ngono. kok larang men lho ora ngono iku pondok ning ndi Lho kowe iki ora roh mondokku piye? Kaiser. telung dina 3 dina entek 10 juta. tong tebu ireng Kaduan. Ora sangono iki wong kene wis iso bedhek. Lah piye? Ora sampe etok-etok ndadel tebireng. Ora, karo mondoke Pak. ning ndi Omongan. dilongkas Eko lambemu kok. Omonganmu lho. Iki dalam rangane Walimatul Hitan. Walimatul Li. Hitan. Ananda Ahmad Abbas Mahaya. Mosok kok iki apa mau dalam rangka apa? Walimatul Hitan. Tok Li. Aja kulino saru kowe iki. Omongan kok saru dagelan iki kan tok ngomongke saru.
paham kandhane wis tuwek bodho Sarutenan kowe kok tok li iki diketok cuma sekali lho nek mosok sunatan tok nduk Ora. Lah iki tok lu. iya ora terima tok lho Lah kowe diketok ping 3 jarimu. Montek le omonganmu lho. Iki ya nderekne donga Mas. Muga-muga adik ingkang dipun hitan Ananda Ahmad Abbas Mahaya Lah nggih, mugi saged dados Rene berguna rada maju sithik lho Mas. Heeh. Ben genah ben awake dhewe disyuting ku kepenak Ah, gitu api no. Semoga menjadi anak yang sukses, Amin. berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Ya tak ngabekti karo wong tuane kekalih. Alah Iku ngopo kok malah donga juguk kok donga kok kedawan. Lah nek kowe donga Dalan piye? piye? Sukses berguna. Lah Yo soal dongane yo ngono iku. Alah ya donga kedawan Gusti Allah malaikat lain nyatet bingung. Lah nek kowe donga piye kira-kira? Donga awake dhewe sing penting ya alah wis apik. Itu mau capok, itu mau apik nganggur iku. Aku gumun sih ditetake ya Le. Lah kok gumun bab perkara apa, Pak? Jeneng kok apike ngono. Heeh to. Aku nek ben jeneng kok nrimo goblok. Lah kowe kok nrimo mondol. Lah iya. Nek iki jape Deni iku nek kanggone ndekne apik nek kanggo ku elek Le. Lah iya, lha kok kanggo melek. Deni iki nek cara ditembung aksara Jawa iki elek. Lah kok iso elek, Pak? Kowe aja menyek aku lho, paku mbokku lek ngekeki jeneng kuwi bancaan bubur abang lho. Asma Kinarya Joko. Asma Kinarya Joko. Wis roh. Deni. Deni iku saka dipenggal saka dua suku kata. Apa wae? Deni. Apa? Den iku demenan nining ndi wae dadi kowe iku demenan nek ndi ae mulane elek iku. Anakmu tinggal pirang-pirang. Ngene lho. Piye? Coba. Tuwa nek ora patek dong. Lah tek ra iso dong. Iku demenane mbok arani elek. Elek. Ya, Mas, wong kok goblok ora karuan. Lho, lah kok itopo iki? Mosok piye? Wong demenan iki apik. Kowe aja ngomong ngono demenan Aja kok apik. ngatur lho, iki Demak Kota Wali lho, Mas. Kowe iku wong Jawa ning ora iso jawani. Lah nek iso. Wong demen iki apa? Demen iku seneng. Seneng. Heeh. Demenan berarti senengan. Senengan. Lah iya, wong demenan iku senengane ati. Aja kok kira ki demenan iku terus ki demenanmu sapa iku aja iki ora elek. Dadi demenan iku apik. Demenan iki apik. Apik, Pak. Ayo monggo kanca-kanca sing badhe demenan dikulaturi. Oh, mah kowe iki dhewe. Omonganmu Kok kok ora ya. demenan apik kowe iki omonganmu tuk ndi lho. Heeh. Oh, hobi ya. Hobi aku yo. Ning ya iki matur suwun kanggo sedaya pandhemen ingkang sampun kersa warawuh. Iku Mas Dani. Heeh. Kae Wis tamani sik. tampane sele. Duweneng Iki awake dhewe mau wis cinta. tuk pesenan. Pesenan. Senang apa? Matur suwun. ya, Mas. Lho, Mas, sing penting ngeratu iki kudu ditutup. Lho iya wong pasunane sing kagungan kersa lakon iki tingkir apa mau? Damar Wulan wulan Ratu. aku pikir keratu. Kowe tak juwul tas bedes lho, Pak. Nuwun sewu. Sirahe Pak Amung kala karuan sih. Kok mbok arung-arung dene? Kowe ketoprak pirang-pirang taun. Ndungku kaya ngono sithik iku. Kliru sithik Bu Ambok iki. Ora karo sithik kowe iku ya adoh kok damar karo tingkir kok iso sithik iki. Ratune padha. Lho padha ngratune tok. Gumun iku lho. Kowe aja seneng-seneng ae lah. Apa? Memperkara lakon tutup mbok tutup lah seneng atine yo lah kowe. Gini. Ora ngrasakno aku mikir aku sithik go Mas. Lah kok kowe tak pikir? Susah. Susah. apa? Mbok diku bar ninggal perkara nonton ketoprak. Kok iso ngomong lakon ae. Masa nu wong nonton ketoprak nganti mati iki lho. Berarti Mbok Dim Kenapa? ninggal Perkara ketoprak. Berarti Mbak Yune Pak Amung. Heeh. Lah perkarane apa kok iso mati? Ceritane ning nggonku ana ketoprak. Heeh. Iya toh. Mbok Deku nonton wetenge lesu mangan bakso. Lah ya bener ah. Bener rek. Bareng ketoprak pas aji mercon bledos. Dua. Dor. Mbok Deku ki ngerti. Lah kok iso mati? Mangan bakso kontal sak mangkoke. Apik neh kon nguntas sak geroboke malah ndang modiar. Wetenge ra malah mlebu Perkara kontal samban toke. Keluargane model iku cangkeme kan cangkem sumur kabeh. Heeh. Iki keluarga cangkem sumur. Lah iya. KCS Maksude keluarga cangkem sumur. Yo ora apa-apa cangkem sumur mangane akeh. Iki ngene, Piye? wong iki mang wis dipeseni karo bapa ingkang manggugati. Heeh. Sing penting agung budaya dirawuhke kene nuwun sewu istimewa. Luar biasa. Di pasugotane istimewa juga. Heeh. Sing penting
ratu iki kanggo ngruwat putrane. bener. Lakone kudu tutup Iso ngeratu. Iso ngratu muga-muga lho iki nuwun sewu. Anak. Iki aku iki ngomong tuwa lho. Lho iya. Anak ambek wong nek iso iki derajate kudu ngungkuli wong tuwa. Lho iya. Tanpa ngungkuli bapa. Lho, seumpama bapak dadi lurah. Lurah. Anak-anak kudu iso dadi Bupati. Bupati. Utawa camat. Heeh. Lho iya. Iya. Karena bapak dadi lurah, anak-anak dadi tukang rosok ya kebangetan. Nah, iku sing apik. Heeh. Ya muga-muga ae sing kagungan kersa pasunane mau ngratu. Ratu. Nah, iki ben tutuk ratune diwene kanggo hiburan karo masyarakat kene kabeh. Lah terus saiki ngene. Piye? Lah nek sing elek, Sing elek piye? wong tuane sing elek piye? Wong tuane elek. Heeh. Nek wong tuane sing apik ku wong tuane dadi camat, lurah. Heeh. Anak bisa ngungkuli dadi Bupati. bupati nek donga sing apik. Nek donga sing apik, nek donga sing elek, Nek pakane dadi apa? elek itu dadi apa? Lah kowe dadi apa? Alah, ora sida. Kok ora sida nganggur iki lho. Angel. Iku diwaca sik. Angel. Iki tak macane. Iku tinggo sesuk ae. Ya. Iku diwaca apa pasunane mau? Dari Mas Dani. Wocoke Mas. Ora rodok iki. Mas Jani minta lagu Kelinci Ucul, Mas Modol sing nyanyi. Oke, kelinci ucul. Heeh. Nyapa? Wis aku trimo nggawa kene. Monggo. Ayo, engko ngeratune ben do rampung. Nggih, heeh. Diaturi pamundutan. Kelinci ucul kagem Mas Dani. Semoga tetap jaya Mas Dani, penggemar setia Agung Budaya. Nggih, monggo. Kelinci unul. Kelinci ucul, kelinci unul. Sareng Agung Budaya menger-menger. Monggo. Anti galau musik. Heeh. Iya. Iki mergo sing kagungan kersa. Heeh. Iki mang wis paring atur karo awak dhewe. Lah, Mas sing penting iki iso ngeratu. keratu. Ben Ananda Ahmad Abbas Iso Mahaya dadi ratu. Iki iso dadi ratu ning tanah Jawa. Oh, iso to. Amin. Wong tuwa iki mung ndongake tok. Ah. Yen anake iso dadi pangkat duwe pangkat derajat ra iso nyenengke karo wong tuwa, ora nggone nyekolahke nganti dhuwur iso dadi pangkat Yo ngono. Piye? Sing luwih becik iki engko ben Mas Ahmad Iso. Abbas Mahaya iso ngratu. Heeh. Awake dhewe ayo. Gas. Oh, sik, Dongakno. iku, Mas. Lho iya. Yo. Kaya ana wedang-wedang Mas zaman kula sapa iki? putune ya ngono biasane Iki damal. ojo susu. Aja Gawe dhewe iki ngenteni karo daman kula. biasane ya ngene iki ya. Lho yo, wong kowe iki ngabdi yo, Le. Awak dhewe Ngabdi karo daman kula. Ngomongane awake dhewe. Nah, abadi lho. kok ora kaya adat sabune. Biasane sandangan iki sarwa suwek ya ya Pak. Nah, Iki iso biur. Ngene lho, Dan. Kok dar kan? Ya daman kula. Ya kok marah ya ngono. ana apa, Le? Niki agama-agama pun kan monalipun aktif wonten ing Mojopahit. Lah ya tak sawang kok ketok sumringah, ketok bagus mergo nganggo ageman sing kaya ngono. Saya-saya Nah, nalika semanten kula rak pamit kali. heeh. Suwito wonten Kabupaten Mojopahit. Lah, Ditampa. Dipuntang. ditampa, Le. Lah iso wis ditampa ya. Omongane iso nyambut gawe. Ya. Golek nyambut gawe delalah ning gone kono wis ketapa. Piye? Kuwatur pirsa. Piye lho? Pegamelan kula niki mboten terus prajurit. Lah kok ora dadi prajurit kira-kira ning gone kono dadi apa? Pegamelan kula niki jaga regol. Alah-alah tiwas nang dadi satpam. Ya aja dumeh dadi jaga rekol iki. Najan to jaga regol. Heeh. Waton kula taksih dipun tampi wonten ing Kabupaten Mojopahit. Heeh. Kula ruwas tenan. Terus karepe piye? Mila kemudian waktu saya katanya papan itu Terus wong
kanthi netepi jejeban wonten Paregula ya. Lah kira-kira wong awake dhewe iki wong jenenge wong dadi wong tuwa apa sing dikarepno wong nom kudu anut. Lah kira-kira sok kapan le? Monggo saiki yo ditutup le. Kasipun Gusti Patih marang sinten kemawon iki mboten mawas Dadi ora mawas sapa wae. Lah terus ingkang badhe lumebu Patihan Majapahit menawi mboten ngagem tapak asmanipun Gusti Patih niki mboten parah. Pak, kok jelas lho. Iki Kok cekel. Mas. Pokoke sapa wae sing liwat nek ora nganggo tapak asma. iku mau tidak boleh. Iku salah. Oh, ingkang kemawon. Nggih. Sawetawis regol kula pasrahaken. Kula tak ngasuh Aja kuwatir kowe ngasul dhisik tak. Kowe istirahat sik. Aku sing nanggung jawab niki. Nomor sik kowe. Aman. Sik aja gampang kowe mlebu ning gone paregulan kene ku adu trunyar trunur rumasam ning gone kene iki ora ana sing jopo. Kok trunyur mbok anggap iki RI apa piye? RI piye? Gablek ae. Wis teko nek papan kene iki dalem kepatihan. Lho aku iki arep bali ana ing dalem kepatihan lho kok malah kowe nyahak. Bali yo bali ning iki ana aturane lha apa kowe? Aturane apa? Kira-kira kowe kok mek bali karepmu piye? Lho iki omah-omahku dhewe aku arep bali kok mbok Pak. Saiki ku gampang wong ngapusi. Penipuan. Wis ah, Sik. Jeneng sapa? ora padekno. Ora dene aku iki takon jenengmu iki sapa? Wani-wanine kowe jaga kariburan ana ing dalem kepatihan kene. Biasane anggere takok jeneng mesti ame duwe gawe. Piye to? Mesti Apa Kowe kuwatir nek entuk buah. kuwatir untung Lah dalan. iya. apa sing butuh menehi ulem karo kowe sapa? Kandhani le. Kok tepangaken, Dek? Kula Sapa? Sabdo Palon. Niki naya bendong pinggir, Mas. Niki was iki was. Ora trima was. Apa dagelan nek basa iku mau. Model karo ngene. Kok dagelan nek kula. Iki pengiran kok Sing kudu pengiran. Ngene. Nggih. Kowe kondo. Yen mlebu ana ing dalem kepatihan, iki ana tatanan. Tatanane piye? Sapa mlebu rene sing ora duwe ketempe ora entuk mlebu. Tempe kok. Ngomong motos kok ketempe. Apa? Pesagi ku lho. Pesagi Sing ana fotone. KTP. Wah, KTP Kartu penduduk. Kertu ngono. motos penduduk. Aku keliru terus iki lho. Kowe iki kok takon ngenani kertu penduduk lho apa kowe kira ngerti sapa aku Wis kowe ora ngerti sapa aku halah mungkin ning ngarit kok ora ngerti lu ngarit bedine awak kok iso takut. padake Kowe iki ning gone kene. Gawene mek-mete kok. sik kok dhisik salah lo mete apa Ora. Baleni. Ora. baleni Ora. ora piye Halah-halah biasane Kandhani den. kowe kok pisan jenengmu sapa jenengmu sapa dudoke jenengmu kowe kok enak takon kowe kok begitu ora nginep ning omahku diteni kowe. Ngene. Nggih. Aku kepengin katuran karo kowe. Piye karepmu? Apa kowe durung ngerti sapa? Lu ngerti ya? Sapa? Aku notono kok takok aku ben. Wah. Sing lagi Angel. Angel Dimas. Wis kene wae. Aku karo kowe dudoke jenenge sapa? Mesti dhek gumo. Lah wedi mesti. Jenenge sapa? Gak ngerti aku. Ora. Sawungke Dirmase Layang Seta putra ana ing dalem patihan Rama Lugender. Dadi layang seto. Ya. Lah sing iku Dikenalke Mas. Dirmase Layang Kumiti. dadine sing Putra Rama Patih Lugender kang minal minulya. dadi iki setone iku setane Ki Kumitire. Sik, baleni. Tembungmu sing pisanan kok
mangkel ke atiku. Lho aku mbok padake memedi. Lho sing ngandani memedi sapa kowe jenengmu sapa? Den Mase Layang Seto. Lah iya Layang Seto. Yo. Lah iku Layang Kumitir. lah ya kowe setane kono komitik rek ngono. Ngene. Ora usah dawa-dawa dinudut. Piye? Saumpama aku mbatut kepengin bali ana ing dalem kepatihan. Antuk tak dadani mergo kowe nek ora duwe kartu iku mau tapak asma ora bakal tak paring. Kowe kepengin ngerti tapak asmane Rama Paten Yo Gudel. tetep kudu ngerti. Awe bakal opo? Wanine kok karo wong tuwa. Wanine wani. Nah, wanine kok karo wong tuwa. Paham dicendase ya basa. Apa kowe ora? Wanine saya ora. Lagi musuh ngene iki ae. Wanine kok karo wong tuwa. Wanine aku. Yo, Den Mase Layang Seto. wanine rek. Masuk. Dadi candok. Candok kang dino tentuk ning papan kene. Ning jero, ning jero. Kontene dipel-pel wae. Wah, wes sini wae. Jenengku sapa swalore. Sopo sing dadi pengape? Iki aku dijan. Lho. Nek aku kalah karo kowe wis biasa. Nek aku dijago. Jago Ora rek. iki ponakan aku ah. Bagus rupane. Lho. Nggih. Nek iki wong wis ora kena dikandani iki lho. Den Mase Layang Seto putra nomor 2 ana ing dalem kepatihan. Putrane Kanjeng Rama Lugeder. Baris ku sapa? Damar Wulan. Lemak Kamar Wulan. Srawangake. Den Mase Layang Kumitir uga putra Rama Paten Gudel. Bocah saka ngendi Kamar Wulan? Aku saka desa Paluwangga. Paluwangga. Kamar Wulan. Wis pas nek kowe iki wong saka desa, kowe entuk gawean minangka dadi tukang jaga rega. Mula bukane nganti kowe kira ngerti sapa tenane aku lan kadangku kae. Setolan kowe Ana apa? najan tope kondo yen kowe putrane Gusti Paten Gudel. Iya. Nanging pranatan ana ing kepatihan kaya ngono marang sapa wae. Tembung marang sapa wae iki ora mawas putra Nayaka Sentana paribasane garwa. Yen ora bisa ngulungake tapasmane Gusti Paten Gudel, ora bakal tak Gampang. Nek pancen punjere kanatan mergo kowe iki mundi dawuhe Kanjeng Rama kudu ngaturake tapak asma. Yo. Tanganmu. Hop. Sampeyan iku nek ape metu ngomong sik assalamualaikum apa kula nuwun. Iki kok pajake ustaz kok piye? Lho meneng omahe dhewe kok kon assalamualaikum. Dadi bang kaget.